Tresno Waranggono. Ya, monggo dilanjut. Mas David. Mas David Kofi. Dalam alias pundi Jafar. Mas David. Wah celak mriki mawon nggih. Jenenge sapa to Ris asline Ris? Napa paling ngono ki ya? Jenenge Alfiantino alias Jafar. Jenenge apik lho Alfiantino. Tino ning Kok jenenge Jafar. Jenenge akeh. Diwale. Apa? Capar. Kok waleh capar. Oke, monggo Mas David dipun lajengaken. Kita sesarengan kalian campur sari Askoro Jawi Kang Bijil saking Raden Desa Segawi Kecamatan Pakorejo dalam menika paring panipun dumateng Panjenengan sedaya. Terima kasih juga diucapkan untuk Tepas Channel. Ada NR Pro Audio. Kang Bijil saking Raden Tulung Rejo Karangrejo Kabupaten Tulungagung juga matur sembah nuwun. Sang maestro keyboard handalnya Tulungagung